Kalau tak nerangno masalah sifat yang terkait Allah gitu. Terus setiap sifat Allah yang disebut di Quran dan hadis-hadis sahih itu ada sifat-sifat sing cara zahir itu mustabihah, nyerupani sifatnya makhluk, nggih nyerupani global ini malih. Allah di Quran dan beberapa hadis sahih itu kadang disifati dengan sifat sing zahire iku sifate makhluk. Misalnya Allah itu disakiti. Disakiti itu kan artinya tersentuh oleh kesakitan itu. Padahal Allah tersentuh enggak oleh perilaku menyakitkan? Tidak. Karena andekan sak dunya kula acut kabeh misoi Allah kabeh, gak nyembah Allah kabeh, itu tidak mengganggu eksistensi Allah sama. Tapi misalnya ana wong muni misoi pangeran, itu ya jenenge misoi pangeran. Tapi kira perlu keyakinan Allah terpisoi atau tersah. Ini masalah yang jadi perdebatan para ulama. Sehingga ada ulama yang mengatakan Quran itu pokoknya bahasa Arab. Bahasa Arab itu sesuatu dibahasakan sesuai tradisi istiqmalnya orang Arab. Tapi tidak perlu menyentuh hakikatul amri. Tidak perlu menyentuh hakikatul amri. Hakikatul amri itu nanti dawuh itu dikemas, kemudian terinspirasi oleh dawuh itu, terus menyentuh hakikat. Itu jenenge hakikat. Dan saya sering berdebat sama ulama-ulama masalah ini. Dan kita tidak akan selesai sampai sebenarnya ketemu pangeran. Misalnya gini, sampean tak bedhei. Matahari itu kalau kamu ditanya, sing darani buka iku nek matahari ya. Enggak jawab saja. Sampean ra usah isin. Sing darani buka puasa iku nek matahari bisa. Terbenam. Terbenam di mana itu? Ning ndi? Barat itu. Pulau niku ndi? Makanya manusia itu tetap akan mengatakan sesuatu yang dilihat. Karena matahari cong wis maghrib wis suruh, srengenge wis ketutupan gunung. Kok gunung iso nutupi srengenge? Wong bumi kabeh ora iso nutupi. Fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi. Yang namanya matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Mana mungkin bumi iso nutupi matahari. Kok terima gunung? Wong bumine wae. Sehingga bahasa itu adalah bahasa yang kita lihat, bukan bahasa hakikat. Kalau hakikat matahari tidak pernah terbenam. Misalnya yang biduan jam 6 terbenam, yang Arab Saudi terbenam tuh. Sama sekali tidak. Nah, makanya terus Quran itu saking detailnya kalau ngendikan gini, wataros syamsa idza tola'as tazawaru angkafi. Kamu melihat matahari begini. Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Sehingga ketika Dzulqarnain melewati sisi barat, Dzulqarnain menemukan matahari dalam keadaan taghrub. Bukan mataharinya yang surup, tapi cara pandang Dzulqarnain. Nah, itu masalah-masalah yang detail. Ini bagian mufassir sing spesialis. Maka ini masalah-masalah yang apakah sifat hakikat itu diterapkan untuk sifat-sifatnya Allah? Apakah sesuai yang kita kenali sebagai manusia? Tentu jawaban kita, yang kita kenali sebagai manusia. Tapi kira usah yakin hakikat, kafir kena yakin. Misalnya gini, ana ayat gini, intan suruh woha, namun kowe nulungi pangeran. Terus bartekno ngene, oh pangeran ra tak tulungi, lara deh. Kafir toh? Kafir. Tapi di bahasa resminya wong ngongkon jihad, ayo tolong pangeran. Wong istilah yo intan surwa, kalau kamu menolong Allah. Apakah Allah butuh pertolongan? Enggak. Apakah Allah ora mbok tulung guling? Enggak. Tapi kue bela-belani agamane Allah istilahin nulungi. Maka ada istilah, ada hakikat. Angel kan? Nggih, ana istilah kaya kuwe lho. Kaya kowe ngekeki dhuwit bojomu 1 juta, niatem nyenengno bojo. Ya wis ngekeki dhuwit 1 juta iku jenenge nyenengno bojo. Apa bojomu mesti seneng wong kepingine 10 juta? Makanya ini kan wis ilmu jelimet. Mulane atok ora iso wis timbang bingung wis atok ora iso. Tapi kula sebagai ulama menerangkan tradisi antara tradisi hakikat dan tradisi masodukul lafzi secara lafaz maknanya demikian. Kula baleni malih ya. Ketika kamu ngarang bab puasa misalnya,
Sing darani buka yo wayahe surupe srengenge. Surup ning ndi ning bumi. Mungkin enggak secara ilmu falak srengenge surup ning bumi. Enggak mungkin fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi karena matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Bagaimana mungkin sesuatu yang besar ditekuk ditutupi sesuatu yang lebih. Tapi cara zahire ya surup. Berarti kita mengatakan surup itu ala ra'yil ain sesuai pandangan mata, tapi bukan sesuai hakikat. Sekarang wong kecelok nglarani Allah, angger misoi Allah jenenge nglarani Allah. Tapi apa Allah tersentuh oleh kalimat tadi? Tidak sama sekali. Karena Allah Qadim, Allah Al-Ali, Allah Al-Azim, enggak akan tersentuh oleh kesalahan manusia apapun. Itu sing disebut takwil, napa? Napa? Takwil. Makanya kalau orang mengatakan subhanallah itu kudu ditafsiri usabbihu subhanallah. Saya mentasbihkan Allah sesuai yang saya pikirkan. Kowe nak gak maknani ngono keliru, sampeyan ben neraka. Masyhur Abu Yazid Al-Bustami itu pernah mukasyafa. Dekne maca subhanallah subhanallah digojlok kowe pangeran. Abu Yazid kowe maca apa? Maca tasbih. Tasbih ku apa nyucikno jenengan. Apa aku kurang suci nek nganti mbok suci. Nangis lho Abu Yazid. Semenjak itu Nabi Yazid terus belajar nahwu. Nak ngono ngeten Gusti, perasaan kula dadi menungso kepengin nasbihno jenengan. Tapi jenengan mboten butuh tasbih kula. Lah terus piye pokoke ngoten iki. Walane akhir subhanallah ditawil usabbihu subhanallah saya berusaha mensucikan Allah. Tapi kowe ora memberi kontribusi terhadap kesucian Allah. Allah wis suci tanpa kowe. Bahkan jokono kowe dadi ribet. Sebagai makhluk ya jadi ribet tuh. Ono pilihan presiden, bupati, gubernur, fitnah-fitnah, tambah ribet tuh. Tapi ra digawe sesuai rencana Tuhan ini sebenarnya ini ora usah dijerok-jerok. Biasa wae dunya ulah ibu ora usah tenanan. Apa? Saya ulang lagi ya. Ini penting saya ajarkan. Sehingga ilmu itu dibutuhkan analisis lafaz dan analisis hakikat. Kalau analisis lafaz ya sudah karena kita tahunya lewat lafaz yaitu lafaz itu. Tapi kabeh ulama dawuh subhanallah takdiran itu usabbihu subhanallah. Aku mau nyucikno Allah. Aku sebagai hamba berusaha nyucikno Allah. Manane meyakini Allah itu suci. Tapi Allah wis suci tanpa penyucian kita. Paham sing kula maksud iki? Makanya sing disebut bener iku fa'lam annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Mau aku nyekseni nak pangeran sito. Aku yo ngerti nak pangeran sito. Tapi tanpa pedarani sitok, pangeran ya wis sitok. Mulane mau muni ngerti. Makanya dari Said Abdul Al-Haddad nuwahhiduhu subhanahu wa huwal wahidu. Said Abdul Al-Haddad itu sange wedine dosa. Mergo dekne wong alim alam, anak kowe kan gak wedi. Dadi kan nuwahhidu waha. Nuwahhidu ngijekno ingsun Allah ing Allah. Ning gone Nazuman Ar-Ra'iyah. Wa te Allah ya wis wahidun wis siji. Dadi nak manane nuwahidu ngiyakini siji ingsun ing Allah. Cukup manani nuwahidu ngijekno ingsun ing Allah. Nara ta ijekno dadi loro kafir. Ya pancen jangel ngaji. Wah. Saiki Allah wis siji apa ngenteni mbok sijekno? Berarti tauhid wa maknane apa? Nyuwejekno Allah. Maknane nyuwejekno Allah aku ngerti nek Allah iku suci. Ora kok Allah dadi suci ngenteni mbok suwejekno. Mulane disebut fa'lam. Kowe iku ben ngerti, ora kok kowe memberi kontribusi. Mulane nuwahidu subhanahu wa huwa wahidu. Itu masalah-masalah yang sampean harus tahu. Sama seperti kita baca sholawat. Apa Nabi itu butuh sholawat kita? Tidak butuh. Nabi sudah terlalu dekat dengan Allah. Tapi kita ini butuh membuktikan kalau kita mencintai beliau dengan cara membaca sholawat. Sholawat kita nambah derajatnya Nabi apa bukti kita mahabbah? Bukti kita mahabbah. Kalau Nabi sudah terlalu terhormat, nggak butuh kita. Itu carane muamalah antarane lafaz sampai antara hakikat. Saya ulang lagi antarane lafaz sampai antarane apa? Hakikat. Dan ini pasti terjadi dalam cara pandang kita. Misalnya ini tak bedain, sing lucu-lucu wae iki sing masalah liyane Allah sing gampang. Ono tamu, ya tamu tenan. Terus aku mendingin mbek Rugen, aku dicandal gendut kriting. Ken nggak ono tamu keimangan. Kira-kira sing darani mangan itu sak piring apa sak upo? Kira-kira sak piring.
Terus saiki ning bab salat, khen nak salat iku mangan batal. Terus dia mangan 10-an. Mboten batal terus jenenge mangan iku. Ning bab batalno poso mek salat sing jenenge mangan upo sitok wae. Mangan. Sika tabtulus sholatu bil akli. Salat iku batal mangan senajan to upo sitok. Tapi ning bab metu nyugoi tamu. Cung tamu iku kei mangan, kei upo sitok. Kan jenenge wis mangan. Koyok ning bab salat ambek poso, saraf to. Cah dalam keriting ini saraf. Misale saraf to. Ini masalah-masalah sing padha-padha istilah mangan ning bab salat niku mbek bab batale poso cukup sak upo, tapi ning bab hormat tamu kudu sakire. Iku kan asgotok ora pantes. Nah, dan itu berlaku di semua lafaz, di semua istimalul lafzi. Mergo piye-piye kalame Allah Ta'ala itu laisa bi harfin wala sautin. Kita ini mau menduga-duga dengan cara kita. Mulane yo angel tenan. Lah lafaz itu yo ora tau bener, mau anut tren. Saya tak bedheki, Mas Mustofa jenggoten ora mesti iso. Tapi nak ra iso ora berarti goblok, iso wae tawadhu. Kowe nak salat madhep ndi, Mas? Jawab. Gak tau cemulot ora mung. Sing rodok fikih sithik madhep apa? Madhep apa? Kiblat ya. Yakin? Gak lo yakin to? Kira salat madhep kiblat yakin? Yakin. Terus ukurannya dodo apa ora? Dodo. Nak melengak gak batal. Terus lafaz wajah muwajah itu korai ta kok dodo. Ini wajah tu sampai kata muwajah. Rai ya wis. Tapi cara mazhab Syafi'i iku dodo. Wis tak bedheki. Wis yakin ya salat wajib madhep kiblat. Ya ono klirune. Piye is gampangane ngomong. Saiki kena sujud madhep iki. Pas sujud ke salat ora? Ya jawab sitok-sitok. Salat madhep ndi? Madhep sumber. Madhep. Artine ngene lho. Sak top-tope lafaz ku gak makili hakikat wis titik. Ternyata salat sing kecelok madhep Ka'bah yo pas ngadeg tok, pas rukuk ya ndak, pas sujud ndak. Artinya sak top-tope lafaz ku gak iso makili hakikat. Salat sing kecelok madhep kiblat nyatane nak rukuk wis sujud yo ndak. Tapi terus kowe ape muni ngene, mari cah cilik-cilik. Dong salat itu madhep kiblat, manane nak pas ngadeg. Nak rukuk mbek sujud yo madhep bumi lho yo. Kepengen kafir kabeh. Terus akhirnya cah cilik-cilik muni, salat ku ono madhep bumi, ya iku pas rukuk ambek. Yo kafir ae. Ngono iku jenenge lecehno salat. Lah iya iki mau cerita, lafaz iku gak iso makili hakikat. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani, dawuh Abu Bakar Al-Baqilani, kabeh lafaz iku ora ana maknane. Sing maknane iku atimu dhewe-dhewe. Lafaz iku butuhe omong ngono wae. Mergo yo jelimet, nek wis dianalisis iku jelimet.